Jodoh kangge kita sedoyo sugeng rawuh para putri sepuh para adi sepuh ingkang tansah dirahmati Bapak saha Ibu para tamu sedayanipun ingkang tansah sinudakana sakderengipun monggo kita sedaya memuji syukur wonten karsaning wekdal punika agarya dados ing wekdal punika dinten Selasa tanggal 20 kita sedaya saged pakepal wonten ing mriki kanthi kahanan sehat boten wonten alangan setunggal menapa kemawon lan saged hangesreni abitara siraman calon pengantin putri anak ayu Aisyah Nurfadilah putranipun Bapak Trono sekalian Ibu Sania para rawuh Bapak saha Ibu ingkang tansah pinurmatan boten kesupen ing adicara siraman menika ingkang wilku dadi ugi sedya saged prangani ing penggalih aturan dumateng Bapak Rabiul Nyasih lenggah ingkang sampun katata kanthi laksana Bapak lenggah ing sakiwa gedhe sanadyan boten namung menika ingkang putra sumengkeng ing pepadhanira ingkang Rama Balasyur ngamat sumengking waspa ulah mawali dan terus pinampi kanthi lunggah ilaksana Bapak lenggah ing sakiwa masih lumebet ing bebrayan enggal jong capek Pak Bapak saha Ibu para rawuh ingkang tansah betul. Ingkang sepisan Bapak Ono monggo menawi Bapak Ibu Sarjana ngajak dulu video ingkang sepisan Bapak Ono monggo saya suni tak ing Bapak salam dipun ugi toyo saking lepet sebuah waduh saking dalem saking lapan keburan imam putra saking dalem iki sampun manunggal dadi sawiji ugi risak ayu samangke kasawangan saking dibawani dalem sapa saged panggih ajar wali ing lepet keburan sampun pinajik kaya suci pamita adi budi Bapak Ibu salajengipun ring kersane kang hamake hati nuju Bapak Ono lan Ibu amrih kemetuh ingkang besar sama dinipun apa siraman para tokoh desa suci sepuh ingkang kula aturaken kula menika Ibu
Masyarakat yang tinggi, Bapak Ono, kaki kebak, Mangati. Sarwa-sarwi, benarok, berposisi, lupa berikunya, warga secara dunik. Sarelo, Isang Rahayu, secara dunik, Sarelo, Isang Rahayu. Angkong Sadjo, Sinirong Tilkos, Tawidu, Mahadani, Ayu, Tantrem, Sadjo, Nikolo. Ingkang kalipun asuhan ibu Biur Ilansih Sarek Pangku Awasdo Ingkang Sebusarwi Tunda Aki Bote Ikpondo Ijarik Bakul Sinabu Romo Katung Romo Katung Tidak Dotong Bukan Alamun Rawun Berkamu Putri Berikut Kadyo Dan Samyo Pun bergaul Sarwa-sarwi Mirah Hanyadiro Ibu Suroso Sabit Gaul Dalapit Ayu Manis Ikroso Siro Samyo Suko Bari Suko Ikan Juta Paripurna Bapak Pentak Kang Putra Dulu Terus Wonten pun Dikasih Aman khas Sumpah Sampun Ketang Tutup Sumpah Gandeng Renteng Bapak Ibu Suharto Tumidu Wonten Pati di Sopo Pati Saskawa Penakses Putri Kakambul Inung Bago Juru Sumboko Pangkasane tumpeng minangka sarana bolang ringkasan meratan dadi kalamun Bapak Ibu Suharto paring wajah dumateng ingkang putri dumateng tansah bekti ring ingkang betul ingkang supados tansah bekti ring pangeran tansah putri garulipun Gusti sampai mikirake Omlo, Bapak. Sekalian, mungkin berani menoprak dan ibadah panduan kaulo. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Rahayu, rahayu, saking benati. Tetap semakin matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.